Yes. Kelingan
pinjara sempoyo wae aku tresno karo kowe. Tekane atiku tansah gawe lara iku ora prayoga. Aku ora bakal bali yen durung nyandeng sliramu. Ukurane tresno dudu padha nangis lumite asmara. Ukurane tresno dudu padha nangis lumite sinartan sinukartan yang panem bromo mugi kunjuk para priyagung tamu sadarung ingkang kulep don sanes koro murwakani lekasing sedyo kepareng aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah la qaula wa la quwata illa billah winantusih nugraning Gusti Sang Purbaning Rat Allah subhanahu wa ta'ala ingkang babar kawilujengan mugi tetap kasariro dumateng ngersanipun para priyagung tamu kakung win putri ingkang winantuing syukur bagi yang mulia marak mangayun tandyo murwakani lekas ingkang setyo wonten pawiwahan agung ing ngri kalenggan meniko mestuti dawuh timbalanipun Bapak Tulus Dayono SPD sekalian Ibu Sri Harsini ingkang panjenenganipun miwoho siwi putri natepi reh darmaning sepuh nyambet darmaning pamitran dasih siwi putri ingkang sinambating wangi nonigeh ingkang kekasih sang kusumaning ayu Nurin Urida STR Kep BDN Atmojo putri saking penyerahanipun Bapak Tulus Dayono SPD Ibu Sri Harsini jinatukrami dening anak Mas Bagus Resta Ajitama sarjana teknik putra kakung saking panjenenganipun Bapak Sugiyarto SEMM Ibu Tatik SEMM menika Bapak Camat Karang Pandan ingkang mijil saking Karang Pandan Kabupaten Karanganyar titi wancing rikalenggan mangke keparengipun ingkang hamangku gati Bapak Tulus Dayono Bapak Tulus Dayono SPD sekalian Ibu Sri Harsini kepareng berat saking Durgomo pepalining para kina ingkang masih lumampah natepi ilo-ilo pepalining para kina ingkang masih lumampah wonten padukuan Bluran RT Kalih Desa Gembolan Kecamatan Kerjo Kabupaten Karanganyar ingkang penjenenganipun ing rikalenggan mangke nunggih kepareng nyambet darmaning pamitran dasih srana miwoho siwi putri ingkang tumapak titilaksitaning adicara mangke nunggih
kapurwakan kusumaning ayu temanten wanudya mangke miyos saking patengganipun lenggah samapta wonten bali asri rinengga ing pananggap Prabu Suyasa. Panjenenganipun Ibu Ani Danang Setiawan sinarten Ibu Dewi Kurniasih miwah para kaniman putri sawetawis mungging wingking kepareng jengkaraken kusumaning ayu temanten wanudya mangke saking patengganipun tumunten lenggah wonten bali asri rinengga. Sinambet dwi prakawis titi laksitaning adicara noninggih bidaling cundaka pamapaking risang bagus temanten jalu dumateng patengganipun. Bapak Danang Setiawan, Bapak Kadus jajar kalian panjenenganipun Kang Mas Marwanto, Kang Mas Timbul maka keparang upadi risang bagus saking patengganipun laju kaboyong manjing pawibahan dupi prapteng sungapaning wismo bodrowi nangun risang bagus mangke wonten tetuwangganing lampah ingkang keparang marak mangayun saking karang pandan penyeringanipun Bapak Sutarno SPD minongko tetuwangganing lampah badhe ngaturaken pangandika pasrah temanten jalu miwah kekanten ubo rampe panisting reh polo kramu tinampi dening Kang Hamengkugati Bapak Tulus Dayon SPD lumantar Bapak Sri Wahyudi Bapak RT jinajaran poro kadang among rawuh keparingipun mangke abenajeng wonten sungapaning wismo bodro winangun poro priagung tamu sadarum ingkang winantung suku bagio mulio dupi porno ingkang upacara serah tinampi risang temanten kakung miwah temanten panudya kakan dimanjing sasono piniji unggianipun ingkang romo Bapak Tulus Dayon SPD badhe ngayati upacara adat ingkang kinarya mbiret kanang ila-ila pepalining para kina ingkang masih lumampah kasarira dene panjenenganipun Bapak Tulus Dayono pribadi ingkang hamengkugati krana netepi wancing kang prayogi kinarya netepi reh darmaning sepuh mrih rahayu wilujeng purwa madya wusana saksampunipun upacara panggih tumak pak upacara winisudan tali dharma adat widi widono guna tali dharma ingkang risang temanten satata lenggah wonten umbianipun bali asri linurupan cindhewilis sinebaran saking gondarum kungas gandanipun lumreng ingkang banjaran sari saksampunipun mangke badhe wonten atur pambagya panakrami panuwunipun Bapak Tulus Dayono SPD sekalian Ibu Sri Harsini lumantar penjalanipun Bapak Kepala Desa Gempolan Bapak Suherdi keparing nyariran ingkang hamengkugati mangke jinajaran dening penjalanipun Bapak Supardi SPD jajar kalian penjalanipun Bapak Danang Setiawan Bapak Kepala Dusun Bloran namung reringkesan tumapak ing adicara ing rikalenggan mangke namung mekaten wondene sawetawis mangke wonten tedhak pinetho pinisepuh ingkang badhe paringi dipangestu dumateng ingkang putra temanten sekalian mangke dipun sumanggaaken lajeng dungkap surya mangrangsang wayah mangke gumlewange Bagaskara paripurnaning gati risang temanten jengkar saking palenggan miyo sungapaning wismo bodro pinangun jajar kalian poro kadang among rawuh jawatasto merih raket supeketing kekadangan yuni dipangestunipun poro priagung kang keparang rawuh ngeras pantes hangun tapakan kunduripun poro tamu do poro priagung poro tamu ingkang tuhu minulio mekatan runceneng adicara ing mangke keparang andadosakan ing kawuningan tuin poro paroga ingkang sampun kalautoraken keparang wasyamapto ing gati badhe ngayati pakaryanipun merih tumapak ing adicara mangke tumunten ganjang salajengipun regenging pawiwahan mangke dipun regengaken dening kadang-kadang kula kinurmatan aksan musik aksan musik Mas Rian
nganti para penyanyi ini pun menika penyanyi ini pun ingkang ayu-ayu nggih nyanyi pun ingkang ayu-ayu nggih ingkang menika tasih perawan ingkang menika bojone Mas Rian niki umboten oh nggih oh nggih nggih mangke dipun regengaken pawiwahan wonten rikalengkan menika Mas Rian kalian nyerentos Titi Wanci, Titi Laksita ning adicara, monggo wekdal kula sumanggahaken dhateng panjenengan. Nggih. Monggo. Mas Rian, aksan musik, nggih. Monggo. Monggo Dimas, nggih. Nggih. Baik, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sugeng ijing, bapak ibu, sedaya rawuh, keluarga besar yang sudah hadir pada kesempatan hari ini. Kados pundi kabaripun bapak ibu, saya, alhamdulillah sehat, doyong ya, dompetipun pripun. Mungkin-mungkin sami-sami sehat ya, luar biasa. Dan pastinya pada kesempatan pagi hari ini, senang sekali pada kesempatan yang membahagiakan ini hari Sabtu 21 November 2020. Kami dari Aston Music bisa hadir, ngerancangi panjenengan Soyo, maringi panglipur yang begitu luar biasa yang bertempat hari ini di gedung KPRI Kerjo. Dan pastinya dalam acara Walimatul Urs atau resepsi pernikahan dari Kak Nurin Urida dan juga Kak Resta Aji Tauma. Semoga keduanya menjadi keluarga yang senantiasa sakinah, mawadah, warohmah. Amin. Dari tepang saat teringipun bapak ibu, wonten mriki, kula Rian Alikan. Di sini ada saya Rian Alikan, host dari Ahsan Music. Dan selanjutnya kami persilakan singer kami yang pertama, ada Nanda. Iya, Nanda ini adalah sekaligus seorang guru BK, bimbingan kecantikan, betul? Oke, oh iya, iya, siap-siap. Dan yang selanjutnya, singer kami yang selanjutnya, silakan berdiri, ada Desi. Selamat pagi Bapak Ibu semuanya. Desi, Nanda gimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah baik ya. Sudah siap untuk memberikan hiburan pada kesempatan hari ini untuk seluruh tamu undangan, keluarga yang sudah hadir juga pastinya. Dan kita ucapkan juga Wilujeng Enjeng, selamat datang. Wilujeng Lelenggahan. Yang pastinya selamat menantikan acara ini pada kesempatan hari ini dimulai. Ya. Dan Bapak Ibu perlu informasi juga, Desi ini sekaligus adalah seorang pegawai kecamatan. Bukan ya Bun? Bukan Ibu. Pegawai apa Bun? Bang Titil Ibu. Abang Titil. Ora ya Bu ya. Enggak ya, enggak ya. Jadi kalau mau nabung langsung sama Desi nggih Bu. Nggih. Nabung 1000, 2000 nggih saged. Promosi ya. Promosi. Aku bali lho iki. Ngono, aja to. Ayo durung tak bayaran. Dan juga yang di belakang kami tak lupa kami perkenalkan ada saksofon, ada Bayu. Dari Surakarta, luar biasa. Dan juga pimpinan dari Ahsan Music ada Ahsan. Dan kami ini dia Ahsan Music. Yeay, dan pastinya pada kesempatan hari ini kita sudah mempersiapkan lagu-lagu spesial untuk seluruh tamu dan yang sudah hadir. Dan Bapak Ibu juga, di samping kiri kami sudah ada roll banner ya dari Ahsan Music. Jadi yang pengen dapat kontak dari Ahsan Music bisa langsung scan barcode yang ada di situ. Dan juga nanti kita akan menghibur. Menghibur. Acara Bapak Ibu semuanya. Betul ya kan? Sekali. Dari birthday party juga bisa. Anniversary semuanya pokoknya ya. Oke. Lagu pertama kita kasih langsung. Nuansa tembang kenangan kita berikan ya langsung. Apa lagunya? Apa lagu nih? Karisma Cinta. Karisma Cinta Ahsan Music. Ahsan Music.
Hati-hati cinta juga bisa membawa duka. Batas lingkar yang selalu bisa membawa suka. Demi tika yang ku sayang, demi kasih kagam Bapak Ibu Sedaya, para rawah yang bisa boleh bernyanyi bersama kami dan ikut joget bersama Asan Music di sini. Masan Music sebagai opening yang pastinya sembari Bapak Ibu menikmati hidangan yang sudah tersaji ya. Dan kali ini kembali lagi dimulai. Iya, bersama Bapak Man Joko, semoga Bapak Mas Rian ngaturakan panuwun. Nggih. Aksang musik nggih ngaturakan panuwun. Kandha nyebat asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Murah lan ingkang Maha Asih. Titilaksitaning adicara wonten ing ngriki kalenggan menika tumunten dipun adani. Enggal menika kusumaning ayu kemantan panutio. Nurin Urida STR Kep BDN. Kepareng kajengaraken saking patengganipun Sasana Panti Mayangarum. Lenggah samapta wonten Bali Asri Renenggo kapratitisaken dening panjenenganipun Ibu Dewi Kurniasih. Ibu Ani Danang Setiawan. Tuwin para kaniman putri sawetawis mungging wingking kinarya pangarep ingkang lumaksana. Monggo wekdal dipun sumanggaaken Dimas Marwanto, Dimas Timbul sinartan Bapak Kadus, Bapak Danang Setiawan kepareng nderek meratitisaken lumaksana mungging ayun. Dimas Rian aksan musik monggo kula sumanggaaken. Temanten Mios menika, temanten putri Mios, nggih. Monggo. Nggih, selawat nggih saged lajeng napa? Ampun nderek, nggih. Nggih. Ya, siap. Monggo.
Ji, lo cuma gak agak, Ji. Mas Timbul, Mas Marwanto, Bapak Kadus, kula sumanggaaken. Lajeng Ibu Dewi Kurniasih, Ibu Ani Danang Setiawan, para kaniman putri kepareng humiring lumaksana jajar kalih tatane ingkang lumaksana, monggo dipun sumanggaaken miyosipun kusumaning ayu temanten wanudya. Aksen musik Mas Rian monggo. Iya Bapak. Satu lagu untuk mengiringi kehadiran dari mempelai. Dengarkanlah wanita pujanku, malam ini akan ku sampaikan hasrat suci kepadamu Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu dengan pertama dan terakhir. Jangan kau tolakkan buatku hancur, ku takkan mengulang untuk meminta satu keyakinan hati. Aku ini akulah yang terbaik untukmu. Dengarkanlah wanita impianku, siang ini akan ku sampaikan janji suci satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolakkan buatku hancur, takkan mengulang untuk meminta satu keyakinan hati. Baik untukmu. Asan Music. Jangan kau tolak aku, buatku hancur. Jangan mengulang untuk meminta satu keyakinan hati. Jangan kau tolakkan buatku hancur, takkan mengulang untuk meminta satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Asan Music. Bapak Danang, Bapak Kadus, kalian Mas Marwan, Thomas Timbul, marlah julu maksono bupati Riseng Bagus. Riseng Bagus, anak Mas Bagus, Resta Jitama Sarjana Teknik. Sumarambah poro kadang pangak rela, pelaju keboyong mancing Pak Wibahan. Pak Ayan, monggo, wakdal kulo sumangga dan Pak Bagus. Wanita pujanku, siang ini sampaikan hasrat suci kepadamu Dewiku. Dengarkanlah kesungguhan ini, aku ingin mempersuntingmu untuk yang pertama dan terakhir. Jangan kau tolakkan buatku hancur, ku takkan mengulang untuk meminta satu
keinginan hatiku ini, itulah yang terbaik untukmu. Bapak Kadus, Bapak Danang Setiawan, Mas Marwanto, Mas Tibur, laju kepareku pagi yang bagus, Resta Jita Masarjana Teknik, Putra Kakung saking Bobo Sugiyarto, SEMM, Kemarka Boyong Mancing Pawibahan, laju Tumapak Titi Laksina Ngadi Coro, Kawulo Sumanya Akan, monggo Pak Kadus. Biarkanlah wanita impianku, siang ini akan ku sampaikan janji suci satu untuk selamanya. Dengarkanlah kesungguhan ini, sentingmu kekiam pertama dan terakhir. Jangan kau tolak dan buatku hancur, ku takkan mengulang untuk meminta. Satu keyakinan hatiku ini, akulah yang terbaik untukmu. Awai pun anak Mas Bagus, Resta Ajitama Sarjana Teknik, Maweh Prabowo Nyurmaken Sunaring Sang Dewangkara, Tupi Prapteng Sungapaning Wis Mabut Durwinangun, Mugi Wonten Tetuwangganing Lampah Ingkang Kepareng Marak Mangayun, Ngaturaken Pangandika Pasrah Temanten Jalu, Miwah Kekanthen Ubo Rampe Panisteng Erah Polokorami, Bopo Paiyo, Bopo Paiyo, Minangka Tetuwangganing Lampah Kepareng Marak Mangayun, Bopo Sri Wahyudi Cinajaran Kadang Hamong Rawuh, Kang Mas Febri, Bapak Ibnu Subarkah, Keparengo Samapteng Gati, monggo. Sasono paring pangandika dipun sumanggaaken. Mekipun Dimas, nggih. Mekipun dipun samaptakaken, monggo, nggih. Bapak Sri Wahyudi Sinaran Bapak Ibnu Subarkah, lajeng panjenenganipun Kang Mas Febri, monggo keparengo samapteng gati. Bapak Paiyo menawi tetelo sampun samapto, sumangga sasono paring pangandika dipun sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun para pinsepuh sesepuh ingkang kinabekten, para tamu kakung mewah putri ingkang kinurmatan, langkung-langkung panjenenganipun Bapa Pinangka Sulih Salira, panjenenganipun Bapa Tulus Dahyono sekalian Ibu Harsini ingkang kula bekteni, keparenga kawula semlatur gembil kamardikan munggel angin pun sami wawan pangandikan sak tasukdal. Nuhoni punapa ingkang dados panyuwun pun Bapa Sugiyarto Sarjana Ekonomi MM dalasan Ibu Tati Sarjana Ekonomi MM ingkang saperlu matur wonten ngarsa panjenengan sami. Namung saderengipun kawula matur langkung rumiyin, sumangga kula dherekaken ngunjukaken raos puji dalasan syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Katitik kula dalasan panjenengan sami ing siang punika saged makempal manunggil wonten Bali pertemuan utawi gedung pertemuan ing mriki tansah pinaringan lancar wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Para tamu kakung mewah putri ingkang kinurmatan, ingkang selajengipun kula dipun seraya panjenenganipun Bapa Sugiyarto
sarjana ekonomi dalasan MM, tuin Ibu Tati sarjana ekonomi MM. Saperlu nggih menika ngaturaken putra temanten kakung pun bagus Resta Ajitama sarjana teknik ingkang sampun ijab kabul rikala dinten jemah kliwon wanci jam 8 enjang kanthi lulus Raharjo nirsambikala boten wonten alangan setunggal punapa. Pramila ing wedal punika putra temanten kakung pun bagus Resta Ajitama sarjana teknik sakwetahipun kula aturaken panjenenganipun Bapa Dayono Tulus Dayono sarjana pendidikan dalasan Ibu Harsini sak putra wangsa kanthi asta kalih kanthi legolagane manih manah ingkang salajengipun putra temanten jalu ingkang sampun ijab kabul kalian pun Roro Ayu Nur gini Nurin Nurin Dorika sarjana kebidanan ingkang kanthi lulus Raharjo mboten wonten alangan setunggal punapa awit pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pramila panjenenganipun Bapa Sugiyarto sarjana ekonomi MM tuwin Ibu Tati sarjana ekonomi MM sakwatahipun putra temanten kakung kaaturaken sakwatahipun dumateng panjenenganipun Bapa Tulus Dahyono dalasan Ibu Harsini. Pramila ing menika mbok bila mangke putra temanten jaler utawi kakung wonten mriki kula pasrahaken panjenenganipun Bapa Tulus Dahyono dalasan Ibu Harsini sakwetahipun mbok bilih sinaosa putra temanten kakung menika sampun dewasa temtu kathah kekiranganipun sumangga anggenipun gulawentah sak cekapipun kula sumanggaaken wonten mriki. Wondene mangke wonten dusun Sidomulyo RT 03 RW 9 Desa Ndawung badhe dipun gulawentah panjenenganipun Bapa Sugiyarto sarjana ekonomi MM dalasan Ibu Tati sarjana ekonomi MM anggenipun gulawentah putra temanten sekalian ingkang salajengipun panjenenganipun Bapa Sugiyarto sarjana ekonomi MM dalasan Ibu Tati sarjana ekonomi MM namung derek mangayu bagyo anggenipun wisuda putra temanten sekalian ing dinten menika mugi-mugi sageta lancar wujeng boten wonten alangan setunggal punapa awit pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kuwasa dalasan pikantuk donga pamujipun para pinsepuh sesepuh ingkang sampun kepareng rawuh ing siang punika. Ingkang salajengipun mbok bilih mangke sampun paripurna anggenipun pahargyan ing siang punika panjenenganipun Bapa Sugiyarto sarjana ekonomi MM dalasan Ibu Tati sarjana ekonomi MM nyuwun lumengser nyuwun tambahi donga pamuji mugi-mugi sak wangsulipun saking loro bulan nggih nika ing mriki RT 0 RT 0 RW 1 gempol kerja mriki nyuwun lumengser lan nyuwun pangapunten ingkang saagingipun mugi-mugi panjenenganipun Bapa Sugiyarto sarjana ekonomi dalasan Ibu Tati angin pun sowan tentu ngrepotaken warga ageng wonten mriki nyuwun pangapunten ingkang saagengipun sedaya kekirangan kekilapan anggenipun sowan boten meranani penggalih panjenengan semonten ugi kawula ingkang dados talang aturipun tentu kathah kekirangan saha kekilapan anggen kawula matur boten trep boten jumbuh kirang tatas titis sing atur kirang trap susilane basa
Mugi keparenga para pinisepuh, para sepuh paring pangapunten ingkang saagipun kanthi tutuping atur bila topik wedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun-nuwun matur nuwun. Wekdal katur wangsul. Nuwun kasinggihan. Bapak Sri Wahyudi, monggo wekdal dipun sumanggahaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Para pinisepuh, para aji sepuh, sesepuh ingkang tuhu pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur, para satriya satriyan ing negari pangemban pangembating praja ingkang minangka dados pandam pandoming kawula dasih, para manggala manggalaning praja ingkang sampun purna karya labet praja ingkang anggung mestuti mring pepoyaning kautamen, para santri, para ustad, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi tinulat keblating panembah, para bapak, para ibu, pangombyong ingkang mijil saking sida mulya dawung matesih tasih wewengkon karanganyar tentram ingkang tansah sinuba sinukarta, para rawuh kakung sumawana putri trahmah mbekber budi dharma, para kadang taruna ingkang sanget kinasih dahat sinudarsana, pinangka purwakane ngatur langkung rumiyin sumangga kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja puji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng ambabar kanugrahan kawilujengan lan karaharjan. Kacekna wonten ing siang kalenggan kita sedaya taksih kepareng minangkani pamundutan ingkang hamengku gatino ninggih panjenenganipun Bapak Tulus Dayono SPD dalah Ibu Sri Harsini menyanggotrah kulawangsa. Kawula nuwun kepareng sang ya sang yaning para rawuh paring lumunturing sih pangapunten dumateng dasat kawula ingkang sampun kumo wantun cuman rokoh ngadeg gempil lang gempal kamardikan panjenengan ingkang nembe eco sakeco imbal wacono. Kawula pinangka sulih atur sariro saking panjenenganipun Bapak Tulus Dayono SPD menyang Ibu Sri Harsini dalah gotrah kulawangsa ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh kunjuk dumateng sang ya sang yaning para rawuh mliginipun dumateng ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Sugiyarto sarjana ekonomi magister manajemen dalah Ibu Tati sarjana ekonomi magister manajemen ingkang mijil saking Sida Mulya Ndawung Matesih ingkang tansah sinuba sinukarta ingkang lajenganipun panjenenganipun Bapak Tulus Dayono mugi-mugi kerawuhan panjenengan sekalian tansah manggihaken winengku ing karaharjan lan kamulyan saha karayon tansah pinayungan ridho saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Jangkep ing ngangga salajengipun panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Paiyo pinangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Sugiyarto sarjana ekonomi magister manajemen sampun kepareng rawuh hangan dipanderek saha pangombyong dene rawuh panjenengan sekalian saestu sampun ngetrepi wanci ingkang prayogi milawet saking menika kepareng pinarak lenggah ingkang sekeca ngantos dumugi paripurnaning pawiwahan wonten ing siang kalenggahan.
Engkang ngangka salajengipun kala wau panjenenganipun Bapa Payo ingkang pinangka duta saraya saking panjenenganipun Bapa Sugiyarto S.E.M.M. Sampun kepareng ngaturaken atur salam taklim. Menggah atur salam taklim panjenengan kala wau kawula tampi kanthi bingah birawaning manah lega legawaning manah kanthi wangsalan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi katentreman karaharjan lan karahayon kajiwa kasarira dumateng sangya sayangning para rawuh sedayanipun. Ingkang kelajenganipun panjenenganipun Bapa Tulus Dayana S.Pd. menyang Ibu Sri Harsini ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene panjenenganipun Bapa Sugiyarto sekalian sampun paring kapitadosan dumateng kawula menggah lampahing adicara ijab kabul risang pinanganten sarimbit nuninggih Nurin Nurida STR Kep BDN putra siwi saking panjenenganipun Bapa Tulus Dayana adalah Ibu Sri Harsini ingkang daup kalian anak Mas Resta Ajitama ST putra tanoyo saking panjenenganipun Bapa Sugiyarto sarjana ekonomi magister manajemen. Dene lampahing ijab kabul sampun kalampahan kanthi lulus raharjo rahayu wilujeng kalis ing rubida nirbaya nir ing sambi kala. Ingkang sedaya kala wau nggih awit pikantuk donga pangestu saking para pinisepuh, sesepuh lan para rawuh sedayanipun. Ingkang kelajenganipun panjenenganipun Bapa Tulus Dayana S.Pd. dalah Ibu Sri Harsini ana mung nyuwun tambahing donga pangestu lan memuji dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi risang pinanganten sarimbit ingkang sampun kepareng ijab kabul kala wau saged manggihaken suka basuki rahayu ingkang sarwi ginayuh saha ing tembenipun saged dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Ingkang kelajenganipun panjenenganipun Bapa Payo pinangka surihatur sarira saking panjenenganipun Bapa Sugiyarto S.E.M.M. kala wau sampun kepareng atur paring pangendika mbok bilih risang pinanganten badhe cumondhok kala mangsanipun wonten ing bluran gempolan kerja Karanganyar supados risang pinanganten mliginipun risang pinanganten jalu supados dipun caosi dipun paringi sesulang wewulang nasihat. Mugiipun anggenipun gebyur wonten ing lelumban madyaning masyarakat agung. Kawula pinangka suliator sarira saking panjenenganipun Bapa Tulus Dayana S.Pd. badhe ngupadi supados amprih kesaenanipun. Mugiipun risang pinanganten sekalian senajan namung sak gaduk kuwawi kawula. Kosok wangsulipun hamba bilih kala mangsanipun risang pinanganten sarimbit badhe cumondhok wonten ing Sida Mulya Ndawung Matesih. Panjenenganipun Bapa Tulus Dayana ugi nyuwun supados risang pinanganten mliginipun dumateng risang pinanganten Wanudya dipun paringi sesulang wejangan urih kesaenipun anggenipun gebyur wonten ing lelumban madyaning masyarakat agung. Mliginipun dumateng risang pinanganten Wanudya ketingalipun sampun dewasa ananging menika saestu taksih ijem sanget babakan kawruh gebyur wonten ing lelumban madyaning masyarakat agung. Milawet saking menika kepareng dipun paringi panggula wengkah ingkang sae saha murih kesaenanipun risang pinanganten sekalian. Jangkeping angka salajengipun kala wau panjenenganipun Bapa Payo sampun kepareng atur paring pangendika ambo pilih pawiwahan wonten ing siang menika mangke sampun paripurna panjenenganipun Bapa Sugiyarto kalian pangombyong badhe lumengser nyuwun pamit. Panjenenganipun Bapa Tulus Dayana lumantar kawula namung saged memuji dumateng Gusti ingkang Maha Agung. Mugi-mugi sak kondur panjenengan tansah manggihaken rahayu wilujeng ing sak margi-margi ngantos dumugi dalem sowang-sowang. Ingkang angka salajengipun kawula pinangka sulih atur saking panjenenganipun Bapa Tulus Dayana S.Pd. menyang Ibu Sri Harsini
ngaturaken pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Hamba bilih anggenipun hanampi karawuhan panjenengan sekalian kathah kirang trepsila subasita, kirang lungguh, kirang aruh, kirang puguh saha kirang lungguh. Lumantar kawula mawantun wantu nyuwun sewu-sewu agunging samudra pangaksami. Hamba bilih mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken tebah siti binunteling ron klopo anggen kawula matur kirang nuju prana mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan anggen kawula matur ugi karang kurang trepsila subasita kathah brironing wirama cawing para masastra mawantu-wantu nyuwun tansah diagung pangaksama. Wasana cekap semanten lan mekaten bilai taufik walidayah warido walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tete laksitaning adicara wene sudan krana netepi pepalining para kina kang masih lumampah kasarira pribadi dening panjenenganipun kang winantu pakurmatan Bapak Tulus Dayana SPD kepareng paring pangestu dumateng kang putra temanten sekalian. Monggo Bapak Tulus dipun sumanggahaken temanten jalu kasuwun kakanthi dening Bapak Payo lumarep unggianipun kang hamakukati Bapak Tulus Dayana SPD. Monggo kula sumanggahaken temanten wanudya kepareng jengkar saking palenggahan aksan musik. Monggo dipun sumanggahaken nggih. Wahyane mangsa kala titilaksitaning ubaya pinanggih jodhe ingkang sejati Nurin Urida STR ke BDN Sinatu Kramidin ingkang Mas Bagus Resta Jitama ST Putra kakung Bapak Sugiyarto SEFM Dibuduti SEFM pinanggih wonten Sasono Pinici Kaprat titik saking dening Kang Romo Bapak Tulus Dayono SPD paring pangestu dhumateng putra temanten sekalian Rahayu Wilujeng dadya keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah Lestari Wilujeng pikantuk katentreman saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala Lestari Wilujeng tutup selame-lamenipun Allahumma amin. Temah sampun paripurna laju kekanthen asta Sang Ayu tuwin sang bagus lumarep sasana pinuji Bali Asri ing pananggap Prabu Suyasa. Monggo dipun sumanggahaken wasisaning juru pangrego busana dipun sumanggahaken. You are the one.
Semoga bahagia selalu ya Mbak. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Amin. Asan Music. Juru Paes. Juru Paes buat tekut dengan Juru Paes. Pak Samad tersani foto kalian mana itu terus Pak Tugus. Obo juga kami aturkan terima kasih kepada Audio Sound System dari Timbul Barokah. Dan juga pastinya dari Dharma Catering. Di hatiku terpaut di dalam sukma, tiada ku bimbang, tiada ku ragu akan setia janjimu. Bersama sambutlah tangan.
Adsan Musik. Matur nuwun. Kawistara esmu kacaryan jroning panggalih Bapak Tulus Dayana S.Pd. Sekalian Ibu Sri Harsini. Bapak Sugiyarto S.E.M.M. Sekalian Ibu Tati S.E.M.M. Sinartan anak mas temanten sekalian. Bapak Tulus Dayono badhe ngaturaken kasugengan rawuhipun para tamu kakung tuwin putri. Kapeksa nyuwun rumenteng sih pangandika saking Bapak Lurah. Bapak Suhardi ingkang tuwi nantuing pakurmatan. Keparenga jumeneng saking Palenggan nyariraning Kang Hamagugati Bapak Tulus Dayono. Ngaturaken kasugengan rawuhipun para tamu kakung tuwin putri. Jumenengipun Bapak Lurah. Jinajaran panjenenganipun Bapak Supardi S.Pd. Tuwin panjenenganipun Bapak Danang Setiawan. Bapak Kadus keparenga anjajari Bapak Lurah kanan yang ngiring minangka kendali rampit. Ingkang menika wedharing sabda pangandika Bapak Lurah Bapak Suhardi sasana paring pangandika dipun sumanggaaken. Mboten mawi serempek Mataraman Pak niki anu. Nggih. Monggo Pak Lurah nggih. Sekalian Ibu kepareng jumeneng saking Palenggahan Bapak Tulus Dayono S.Pd. Sekalian Ibu Sri Harsini kepareng jumeneng saking Palenggahan anak kulo temanten sekalian kepareng jumeneng saking Palenggahan sawetawis inggih monggo dipun sumanggaaken. Bapak Lurah monggo Bapak Lurah dipun sumanggaaken. Inggih matur nuwun Bapak Marjoko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lanabiya ba'da. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng para pepundhen, para sesepuh bini sepuh ingkang tansah tuhu kinabekten. Dumateng sagung para tamu ingkang tansah kawula bekteni. Wabil khusus dumateng Bapak Sugiyarto dolasan pangombyong temanten ingkang mijil saking Sido Mulyo Matisih Karanganyar ingkang tansah kawula bekteni. Lan ingkang tansah kawula pundi-pundi sedaya pitutur luhuripun. Langkung rumiyin sumangga sesarengan kausaken puji dalasan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Hamba bilih kula lan panjenengan sami tasih pikantuk mapinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat, mliginipun nikmat iman saha Islam saengga saged nuhoni punapa ingkang dados panuwunipun Bapak Tulus Dayono S.Pd. ingkang siang punika amangapi bagya anikahaken putra putri siwinipun wonten gedung rumaket mriki
kanthi keadaan sehat wal afiat mboten wonten alangan sawijipun apa. Salajengipun selawat saha salam monggo tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi Besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami tansah pikantuk pinayungan, pertolongan, syafaat-syafaatipun wonten ing donya dumugi sak mangke wonten ing yaumul akhirah. Allahumma amin. Sagung para tamu ingkang kinormatan, saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun awak bilih kula kumawantun sumantoko wonten ngarsa panjenengan sami nuninggih kinen ngaturaken penopo ingkang dados pamunutipun Bapak Tulus Dayono SPD dalasan Ibu Sri Harsini wonten kalenggahan siang punika. Bapak Tulus dalasan keluarga mboten kuwawi matur kiyambak pramila lumantar kawula nyuwun sih kula badhe ngaturaken punapa ingkang dados batining prastawa. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, ingkang kaping sepisan Bapak Tulus Dayono SPD dalasan Ibu Sri Harsini ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardu martikanipun penggalih ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindhan menggah kerawuhan panjenengan saged paring donga pangastu dumateng temanten kekalih mliginipun sumrabah dumateng keluarga Bapak Tulus lan tansah nyuwun agunging pangapunten hambok bilih dikantuipun nampi panjenengan sedaya kirang merananing ing penggalih lan kirang samudayanipun Bapak Tulus Dayono SPD tansah nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Sagung para tamu ingkang kinurmatan hambok bilih badhe ing prastawa wonten kalenggahan enjang siang punika Bapak Tulus Dayono SPD dalasan Ibu Sri Harsini hanetepi darmanipun tiyang asepah amiwoho suto putra putri siwinipun ingkang asesilih Roro Nurin Urida STR ke BDN putra siwinipun Bapak Tulus Dayono SPD dalasan Ibu Sri Harsini ingkang pidalem Bluran Gempolan Kecamatan Kerbo Kabupaten Karanganyar ingkang dipun daupaken kalian Bagus Resta Ajitama putra Tanoyo saking Bapak Sugiyarto SEMM dalasan Ibu Tutik SEMM ingkang tebih mijil saking Sido Mulyo Dawung Matese ingkang ijab kabul sampun kalawahan kala wingi kanthi adat widono ingkang lumampah secara agami lan secara adat wonten ing Bluran. Sagung para tamu ingkang kinurmatan pramila menika Bapak Tulus Dayono SPD sagotra keluarga tansah nyuwun dongonipun dumateng panjenengan sedaya dumateng khususipun temanten kekalih mugi-mugi temanten kekalih sageta dados keluarga ingkang sakinah mawardah lan ugi warohmah dados judo ingkang sejati sejatining dodo dados sakmangke dumugi kaken-kaken saha ninen-ninen lan ugi anggadhahi putra lan putri ingkang soleh ugi solehah lan ugi Bapak Tulus Dayono SPD tansah nyuwun
dongonipun dumateng keluarga, mugi-mugi keluarganipun sageta lancar lir ing sambikala punapa ingkang dados kepetahanipun tiyang agesangan. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, ambu bilih salajengipun sameneika kula lan panjenengan mangertosi sami ambu bilih wabah COVID-19 wonten ing Kabupaten Karanganyar khususipun semakin merebak, monggo dipun jagi protokol kesehatanipun lan ugi monggo sami-sami tetungo mugi-mugi sak sampunipun paripurnanipun pahargian ing siang punika ingkang saking bloran gempolan lan ugi ingkang saking matesih mengke sak bibaripun kondur boten wonten selama 7 hari boten wonten ingkang kapapar COVID-19. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, napa bilih salajengipun Bapa Tulus Daryono SPD sepindah walih ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya kemawon ingkang rawuh lan sedaya kemawon ingkang sampun paring pambiyantu punapa kemawon babagan pok repotipun wonten ing acara pahargian wonten ing kalenggan siang punika. Bapak Tulus boten saged paring pambiyantu punapa kemawon lan piwales punapa kemawon namung amuji dumateng Gusti Kang Maha Kuwaos. Mugi-mugi punapa ingkang dados amal kesaenan panjenengan sedaya tansah dipun paringi piwales ingkang sak sae-saenipun saking Allah Subhanahu wa taala. Sagung para tamu ingkang kinurmatan, hamba pilih pungkasanipun atur, hamba pilih sak mangke pahargian wonten kalenggaran jeng siang punika sampun paripurna. Bapak Tulus Daryono SPD telasan ibu tansah ngaturaken sugeng kondur, mugi-mugi tansah manggih rahayu wilujeng dumugi pidalemipun sowang-sowang. Lan hamba pilih boten kagungan kepentingan sanes badhe pinarak wonten bloran nggih kasumangkaaken. Ampun bilih cekap semanten lan mekaten agen kula matur wonten klentak-klentune ngabtur kula tansah nyuwun agungipun pangapunten. Akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ndene nggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapak Lurah kababaring sabdo pangandika saking Bapak Lurah nyarirani Bapak Tulus Daryono SPD sekalian Ibu Sri Harsini keparingipun ingkang putra temanten sekalian sabatos badhe nyuwun idi pangestu dumateng pinisepuh kapurwaken pinisepuh saking Karang Pandan saking Matesih nun nggih kapitadosaken dumateng Bapak Payo. Bapak Payo sinten ingkang kapiji sawetawis kewala pinisepuh ingkang badhe paring pangestu dumateng kang putra temanten sekalian dipun sumanggahaken. Lajeng saking Bloran Desa Kempolan mangke Bapak Lurah sekalian Ibu keparenga mangke murwakani paring pangestu. Lajeng Bapak Kadus Bapak Danang Setiawan sekalian Ibu Ani lajeng mangke para kadang ngampung rawuh saking Bloran mangke dipun sumanggahaken Bapak Sri Wayudi Bapak RT mangke sinten ingkang kapiji monggo wekdal dipun sumanggahaken menika saking Karang Pandan rumiyin ya saking pangarep yang lampari sang bagus temanten jalu langsung nggih langsung mawon menapa mangke sak bibaripun menika mangke Bapak Lurah sekalian Ibu murwakani rumiyin nggih menika Bapak Lurah enggal badhe ngiring manten nggih saben bengi nyawang konang
yen memajang mung karo janur kuning caping gununge nggih kok dituntun-tuntun lah iso caping keneng kok nggih ha nggih sik tak rampung sik kembang bae waton gunung nggih nggih romo kita musuh nggih romo kita musuh derene nggih pacitan sarwi jenang panas udan panas udan aling aling caping gunung Nadyan wadon sarto lana inomane banyubane Bapak-bapak iyo mereka kadang-kadang saking karang pandan saking matesi monggo keparing ngokapiji paring pangestu dumateng ingkang putra teman-teman sekalian lajeng mangke Bapak Kadus saking Bluran Bapak Sri Wahyudi para kadang ngomong rawuh keparing ngilir gumantos paring pangestu menika jamipun jam 11 kirang sedasa menit mangke pas jam 11 sampun rampung Pak Camat. Nggih. Mangke jam 11 nggih sampun rampung. Caping gunung, nggo. Ayo, Dik. Ayo. Bisa nyawa dong desa
Suryo mangrang sang wayah kala mangsa paripurnaning gati. Anak kula temanten sekalian kasuwun jengkar saking palenggahan. Dipun kanthi ingkang rama ingkang ibu miyos sungapane wis mbadra winangun. Jajar polo kadang among rawuh nyuwune dipangestunipun para priyagung kang pareng rawuh. Ngeras pantes hangun tapakan kunduripun para tamu. Sasanti jaya jaya wijayanti rahayu wilujeng kang pinanggih widodonir sambi kala. Alhamdulillahirabbil alamin billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aksan musik monggo. Nggih, monggo. Dimas Rian. Siap, Bapak. Dan pastinya silakan untuk Bapak Ibu ya untuk bisa mungkin menuju singgasana pelaminnya, yang belum foto juga bisa langsung berfoto juga. Pastinya untuk memberikan doa rasa yang begitu luar biasa, kita doakan kepada teman-teman kekalih, pastinya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, mendapatkan momongan yang soleh-solehah, dan pastinya juga selalu berbahagia, langgeng selama-lamanya. Amin, amin ya robbal alamin. Masih bersama Sun Music di sini, memberikan tembang spesial untuk panjenengan semuanya. Dan juga Kak Resta Ajitama yang pastinya kita doakan semoga senantiasa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Jadi akan sugeng kontur untuk Bapak Ibu, hati-hati di jalan. Sekali lagi terima kasih atas waktu luang Anda menghadiri acara hari ini. Oh.
Pokoknya sekali lagi kami aturkan terima kasih yang begitu luar biasa untuk kedua mempelai dan juga keluarga. Jangan lupa untuk Bapak Ibu, untuk acara spesial Anda, percayakan kepada kami dari Asal Music. Bisa menghubungi nomor kami di 089-952-707-90 atau bisa langsung scan barcode yang ada di roll banner yang ada di samping kiri dari Asal Music. Jaga pandangannya Resnani tegane mati Raisa nek ngerti sing mending sini ngono. Masa untuk vendor-vendor yang begitu luar biasa, tim-tim yang begitu luar biasa dari Dharma Catering untuk hidangannya. Terima kasih untuk make up artist kita hari ini dari Bu Endang ya, dari Boyolali atau dari Surakarta. Yes. Dan juga tak lupa terima kasih untuk gedung KPRI ya. Betul. Dan seluruh tamu undangan yang telah hadir. Tamu undangan keluarga besar yang sudah hadir juga, rekan sahabat terkasih. Terima kasih untuk yang sudah mengabadikan momen spesial hari ini, ada Berumbung Indah dan juga terima kasih untuk Audio Sound System dari Timbul Barokah Audio dan Sound System. Dan juga makanya yang sangat enak ya Rian. Betul dari sekali. Dharma Catering ya. Dan pastinya sekali lagi di sini kita mau mengucapkan terima kasih dari Asan Music. Kami harus pamitan karena acara juga sudah selesai sesuai dengan protokol kesehatan. Di sini ada Rian. Saya Desi. Dan saya Nanda. Bareng ya Bun. Ya, ada Desi dan juga Nanda, ada Mas Bayu dan juga ada Asan juga. Kami dari Asan Music pamit. Lagu terakhir kami aturkan spesial untuk panjenengan semuanya, Lost Doll. Lost Doll, spesial untuk kalian semua di sini. Mas Asan. Coba buat sabar, jangan kaget ini apa? Oh,
Hasan Music. Hey. Samamu ku
sadari inilah cinta. Tiada ragu, dengarkanlah kidung cintaku yang abadi. Sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup. Seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya.